Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwacu. Lha mboten kacau piye niku kula contohno. Kula contohno kasus-kasusé wong alim. Sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to. Mboten keyakinane wong modern. Bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu salate madhep ngulon ta madhep ngetan. Apa ngalor apa ngidul wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Malane nggone hisab falak ku diwari rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul rubuk. Lah nak seperempat. Sause seperempat agak ana jarak. Misale bulat-bulat lah. Bulat-bulat terus Ka'bah ning ngisor kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Ya mboten kan madhep ngalor yo tok, ngetan yo tok, ngulon yo tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya, "Kaifa ya Sayyid tusolli fi Texas?" Maksudnya jenengan anak salat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan jan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah repot kan. Ya nak bumi bulat-bulat ke madhep dia ge sarah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah yo edan kabeh to nak anut ilmu. Lah nak ono anut ilmu apa hukum? Nak anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen hukum iku anti ilmu. Lah mulane kadang ana ayat fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah nganggo ilmu madhep dia ndak padha wae. Fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Dadi ku pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kula. Nang Indonesia hukum kudu madhep kula. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaitu sholat sunat fi safar sampai sholat fi sidatil khauf. Kalau kita ini sunai pangeran udah diono hukum, ana ilmu. Misalnya hukum ini rasa tersinggung biasa, hukum be ilmu. Misalnya kue gobloke ra karuan. Di bojo ya goblok ya karuan. Dua sejoli podo-podo direputasi goblok. Wes. Wajib didik anak kon ngapal Quran utawa kon pinter matematika didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misalnya. Wah, abot iku selabot. Wong kula di guru sepuh niku mondok bapake dhisik ora hafal alfiyah. Gobloke ra karo anake di pondok lha iku gurune nak takon leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndara mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ono hukum ya ono ilmu. Ya biasa. Lane Nabi yang ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah bet yang ala Gus angger sing sesuai sifat sini karepno Nabi bocah ra gelem. Sing gelem sing ngrasa sesuai disifatno Nabi. Ya nak tepan sing kaya Gus wonten niku Gus sugih alim golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku hafal hadis tungkahul mar'atu li arba'in.
Wong wedok dinikah pertimbangkan 4 hal. Ijamaliha wa nasabiha ana sing ngendali diniha wa maliha wa sabiha fasfar bi dzati din. Pokoke wong wedok dinikah 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter, terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dia ini percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki. Yo nganti mate. Jare sopo? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya rasa narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Lah iku ilmu. Orang enggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sama tak kelar terus urip seputi Gusti Rapi biasa, pancen kawula ya sing ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Faham ya, itu disebut kul falillahil hujjatul balighah. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah, kula mboten gadah kepentingan apa-apa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku di sepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan, maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso di sepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra di sepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah radi sepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Irasa tersinggung kan misalnya ya. Ruhen itu misalnya tahu ngabung wong misalnya. Mustafa wis tau pacaran. Sana jantung aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa ku tau pacaran gonjano cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhen misalnya tau, nak Ruhen tau pacaran wajar gede, tau gede. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhen wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhen cerita tau maksiat, tau pacaran, tau gonjano wong. Mustafa cerita kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lu ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo. Tapi ra kondo. Mulane nek maksiat langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu beber roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah saruhin wae. Wis kiai gede sinang pidato wae ngambung wong opone aku. Wah enak ngono repot. Terus gerakan peniru ki ruhin lho. Repot tuh. Mulane saya ulang-ulang ya. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita.
Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang apa. Alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh atau ora kodo-kodo, paham gitu. Jadi niku cocok kok ae wis. Wah niku cocok kok ora usah dipikir apa cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dan Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya lengen-lengen. Dados awake ditenani setunggal ya. Pokoknya sarannya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi min husain. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham ya maksudnya?